Blantike nggih. Slendro mawon. Oh ya Nggih, wis. slendro songo. Monggo Burini dipun jengglengke. Heeh. Saben bengi Ya nek kowe lek aku ya 3 sasi pisane ra mesti. aku mendadak diwangsuli. Ayo ngomong genahke kowe kok ya ora oleh. Ayo to. Selarep joget aku. Aku wis 3 tahun ra joget ana diselmuni kowe tak jogeti. Lah kek weruh jogete wis gilani iki piye wae urung apa-apa wak nyekekeh. Aja meneh kowe ra gila lha aku nek ngaca gila lho. Ngarang. Ayo. Ayo Mas. Ngono. Sampeyan Sing iki ngematke. ditabung ngerti-ngerti. Ngematke apa ta? Iki aku wis petengkak-petengkuk ora jlang-jleng. Barang aku rada kendrum mak jleng. Malah aku sing melu ngampet. Wong wis bedeteng kok ora sida mak brol. Lah ya sing jenenge kahanan. Ayo. Anu sing tenan ya aja dolanan wong gerang. Ya, mamajan. Oh, iya. Among nganggo jana. Pripun Mbah Waluyo? Lah kok sakjake kagol ngoten niku pripun? Nek aku jumbul medun ki jleng ngono lho, pas aku menang wae ketok jleng. Nggih, cobi nek jenengan jumbul jeleng. Nek jumbul jleng. Rumpung anjlok ngene iki Jeleng. Jelenge nek pas jumbul napa nek pas pun? Ya pas anjlok mosok jumbul dijelengi. Yo, Mbah Waluyo, nderek Mbah Waluyo. Ya melu aku ya gur ngerkoso lah kok. Nggo beras dhewe nggih. Lah sing gawe aturan mau nek sampean to. Iya iya. Hop. Yi. Jeleng. Pripun, Mbah? Niki wiyagane waras ora to jane. Saking warase saking kompake ngaten iki dadine. Oh. Lah rak manut komando ta? Ngangge gamelan mboten ngangge dalan wajik. Nggih, Dalan wajik. pandundang biasa ngono lho. Ngangge gamelan iki. Heeh. Kudu dipaske tenan ya. Ngudar ora iso bawa ora anu tekan ngendi ki mau. Oh ya. Sapi teh. Pacitan. Kok tekan sapi teng iki kepiye? Wah, Lah wis sing bener pacitan. wis kayak kowe wis bener. Aku ngerti nek gur arep menang wae iki ngerti aku. Oh, pun dibedhek nggih. Aku wis ngerti ya, iki wis kenal kok aku dadi. Aku wis tau kewirangan kok. Ngono. Anu pacitan dung dung dung. Tak aku joget ngeterki gamelane nyenyet. Ngene to Wis iso ya. dibedhek. Aku ngerti. Mulane kok. iki mau terus meneng wae. Aku ya meneng ae. Oke. Wah, nganggo oke barang. Asara laping. Dibaleni apa? Baleni ya jupuk wong. Wis ayo langsung. Kok piye to omongan karo wong tua iki? Wah, aja wong tua nek ming arep enom wae gampang. Piye carane? Pelomotan kencur. Ngangger mlaku oh masih bau kencur. Baleni ya. Ya. Pacitan. Nah, niki diringi niki. Ih, ah. Ya. Hop. Oke. Oke.
Tundet-tundet kepenak lah sing obat abit ki kanggepmu. Tiwas aku yo ngenteni sampeyan arep muni jeneng kowe tak ampet. Dinteni aku ya metu kidul kok sampeyan ngenteni ning etan. Ning entar ra petruk. Ayo Mbak Wale ya. Tekan ndi? Panas. Panas. Kok lambene iso ayo yo ayo yo panas udan panas ngaleng-aleng capeng gono Oi oi. Eyang eyang. Sek ya. Nggih. Yu surip numpak montor mabur, bojone trimo numpak sepeda motor nenong nenong. Dadi wong urip ojo seneng takabur, luwih becik yuk sing andhap asor. Ape? Alo lale lale lale. Iya ning iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Oi oi. Eyang eyang. Cek. Mangan apem entek siji warga gunem sugih rejeki. Nuwun sewu katur bapak saha ibu ingkang taksih kersa lenggah monggo niki dalu-dalu lek gotong royong sesuk mesem guyu yen iso ngono kuwi desane lah cepet mati nek kon aku jare basane Pak Lurah lengarake rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah-tamah contone lurah kene desane kemarip saya abot sing dadi anggota dewan tangi kudu esuk ora kena tangi awan gendang sarapan siram budal jujuk gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan saya abot sing dadi camat program semua cepat dan tepat itu semua mesti bermanfaat untuk semua masyarakat saya abot sing dadi Pak Kiai esok awan sore kudu rajin mulang ngaji le maca sikir kuat nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasib pesan wiwit biyen Pak biyen mula dina Jumat iku jare dina paling mulya piyayi kakung umat muslim diwajibna ayo salat Jumat bareng-bareng ditindakno ibu langgang nganggo jilbab warna kuning sing ngagem jilbab yayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing hatine kudu sabar ora kena muring-muring ganti ora kuning ana meneh jilbab warnane coklat yen coklat sing piye ngagem jilbab yakin mesti rajin salat piyayine menang ora seneng berkhianat uripe ayem tentrem mergo kebaane aman kare bapak sing
nonton gagah karo dulur kanca basane ramah tamah tak dongake lancar rezeki kebak barokah Amin amin. saya abot jare sing dadi petani Sing petani piye? jam 5 esuk wis mesti tangi Iya. menyang sawah mesti ora lali nggawa alat kabeh karo nuntun sapi Luar biasa. dadi tani pancen rekoso nyambut gawe nuntut nganti sedina nandur pari uga palawija sayurane keliling apa-apa mesti ana Penak lho kuwi. apa meneh petani mbako Yen mbako piye? iso disetorke nang toko-toko ora ming siji kene werkone loro dinggo cukup keluarga supaya ora buntu Nggih. saya Makmur ya. sing dadi Sing sinden dadi sinden piye? rasah wedi nadyan kowe budal ijen Ya. karo kanca ora perlu padha ireng supaya ora nimbulke ati sentimen Dirumake Bu Sinden. iki Iki? jenenge wayangan Heeh. sing sepisan dulur kena nggo hiburan sing pindho nguri-uri kabudayan wayangan nganggo tatanan kena kanggo tuntun bali jilbab warnane putih Yen jilbab putih busana piye? muslim berlambang suci aurut yakin dulur tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alam orang larang ruk wong wedok lendo aksi tulung ayo kabeh sing do ngati-ati Ya ya. kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bon lah nek rini Nek aku piye? angel tak kandhani nyandra nganggo modele bocah saiki awake rada lemu ditambah bokonge gedhi nganggo celana pendek kaya kodhok ditaleni sing mangkel kepak bojoku dhewe Piye bojone? tau ning pawon nganggo celana ABG nunggu genine mati wae bareng celanane bedah genine murup dhewe mula kanca ayo sing do rukun nek gawe becik ora perlu padha gedun sing uwis nggih sampun saestu kula matur nuwun Wela. Apik, luar biasa. Luar biasa, Mbah Walu ya. luar biasa apa Ning aku ora percaya masa ming nyugokke geni kok apa kuwi mau. nek ya